Bersama Tembong Kawono. Betul kawan boleh. Ojo turu sore kati ana dewa kang lang jagat bawa popor kencana isinipun donga tetulah sandang lawan pangan kawanira bagyanipun wong urip sabar nurima eling kudu eling urip nang alam dunya hamung sepisan mula kudu tansah ngerteni isine keselamatan ugi pagere keselamatan isine keselamatan yaiku kasusilan lan pagere keselamatan kudu tansah ngati ojo gawe dalane liyan ayo ger eling padha di eling sing becik ketitik sing ala ketara la lo hey hosa la lo ho ah ho ah dumateng para pamirsa mirsani pagelaran kita kembang bawono dadosaken bahagia Bapak Tuhan iku pimpinane mundur kulon iku yo desa
kaya desa Yosoning langut kecamatane Kecamatane Lumajang kabupatene Karang lu bergoyang ada gembong kawan untuk anda hosa Kembang bawon Rio kingkang sampun kondang kaloko Kembang bawon yang saking latai nusantara Pahingar sanggaku Dewa Putri Sembang Rawa Sugeng Amir San Iko Pulo Nyuwun Ngapura Kembang bawon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan selamat malam yang terhormat Ikang Mangku Kadi So Ibu Haja Bapak Atul Asbi Soho Ibu Atul Asbi sekeluarga serta para tamu undangan dan juga para penonton masyarakat dusun Beringin Anom Desa Karanglo Kecamatan Kunir Kabupaten Lumajang. Kami aturkan selamat berjumpa kembali bersama pagelaran seni reog campur sari Gembong Bawono yang mana dalam pimpin langsung Bapak Johan pribadi beralamatkan atau markas besar Desa Munder Barat Kecamatan Yosawi Langgeng Kabupaten Lumajang Jawa Timur merupakan satu kehormatan di malam hari ini diundang oleh Bapak Atul Asbi sekeluarga dalam rangka Walimatul Urus atau pernikahan Gusmani Bagus Muhammad Zaidi Ibu Gusmani Ayu Amrili Septia Vanadita. Kami doakan semoga menjadi pasangan yang berbahagia Bagus binamakan Ika Sakinah Mawadah Warahmah amin ya Rabbal Alamin. Dan pada malam hari ini Gembong Bawono Makarya Sarangan NJ Audio by System Sake Karanglo Kunir Lumajang. Ada sang youtuber budayawan Lumajang Mas Irawan, terima kasih. Hadirin, awal coba kita ada kreasi terbaru dari Gembong Bawono dilanjut tari Sekar Jatiladang, tari Dada Merah. Selamat menonton, semoga Anda terhibur. Terima kasih. Kembang bawono Rio kingkang sampun kondang galoko Kembang bawono yang samping latai Nusantara Pahingar sanggaku Dewa Putri Sugeng Rawa Sugeng Amir San Pulo Nyuwun Kembang bawono berkibar salamia Kapiarsa swaranipun
ler ombak samudra. Hei, ya la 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 la. Monggo Mas, kemantene tuh mana Mas? Hei. La. Gendong Bawono. Hei. Ayo ada pinanganten putra putri pun Bapak Abdul Asbi, iya tumpakno macane Gendong Bawono le. Kalian kembang di senten amale. Cak Baby. Hoi, huza, iya lala. Anu sewu untuk para sinoman. Mohon diantar satu kerdus aqua dan kopi hitam. Atas panggung. Terima kasih. Masih orang Gendong Bawono. Wasik. Nabur uyana sekarang sing ana artine paran-paran padha kaya ngabur langit mana si geni yo sing ana lekas putuse kaya welasun iki nang rikono putus-putuse tapi kaya dene kenyang ditapo salese walia siso sing riko kabeh masih bareng NJP Audio Kasih iya karang lu berbeda asir Monggo belakang saripun Bapak Abdul Asbi katuran nyawer macane Gendong Bawono dipersilakan asih ayo le menggawe sing becik maneh Bosa. Hoi. Nang rikono putus-putuse tapi kaya dene kenyang ditapo selese waya sisa sing riko kabeh Bosa.
Kembong Bawono. Ayo ger, Karya sing kecil. Besarangan tim 1 Kembong Bawono. Iya. Ayo. Dikai jalan le, awas. Ngeleken di kerageti ngeleken tong yole. Kerajaan nyanyi wangi Raino bengi sing mau sepi Hoi, hoa. Waktu nih, PT ini casan tampil nih. Gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir gerai cadangan pisik-pisik semayanan maitri janji silana bikin dangan gandeng asli nyanyuannya kerajaan pianyu wangi Raino bengi sing tau sepi Ayo, dikai jalan le.
Mas Fedi. Hui. Ho. Ah, bola dewe le. Hey. Ah. Yo. Ho. Ah. La la la. Ong leyang leyang. Ong leyang leyang. Ong kembang kawono mundur barat panggonane tapak jahan pimpinane tetap berkibar semboyane kembang kawono kangge ngibur pamirsa. Ayo, saya dulu persiapan ya. Ah. Kita